utawi kali badhe wong wonten dawuh melih alhamdulillah karo asmanipun sinten Kampret. Oh ala dulure dincok. Jaluk apa prek? Loro jonggrang apa janji. Karo lah iki sosis depan wis. Oke. Roro jonggrang mau sing paksake Kalimantan iku wau murid lali janjine jalanan. Nggih. Menika setunggal boko setunggal diladosi. Mbok bilih menika ingkang badhe minggah panggung utawi badhe nembang monggo. Niki ana dulur sing arep nyumbang lagu. Nggih. Satu buat lagu mawon Mas Dalan. Nggih, siap. Monggo Mas Banteng iki badhe nyumbang lagu. Sepuke mataraman Mas. Monggo. Ayo panggung. Mas Banteng. Beliau Mas Banteng. Laras dan Mbak Mustika. Iki Mas iki sugih dhewe lho. Sugih saestu. Mas sugih. Duwe pabrik rokok. Terbau. Pabrik susu. Pabrik rokok iku terbau, Pak. Ya, Mas. Mas Banteng Lujeng Dalu. Alhamdulillah saged panggihan silaturahmi kalian warga masyarakat desa Tegalonggo. Mataraken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir lan batin. Amin. Nggih. Ngatur lagu napa Mas Banteng? Lagu napa? Ya dipisungsungake Kagem Suresna Budaya. Panggodaning kapesenan. Oh, panggodaning kapesenan. Panggodaning katerstan. Kok pas jenengan kula jago ngirit nggih. Kok jenengan badhe tembang panggonane katerstan. Lek panggonane katerstan aku lho, lek panggodane katerstan niku sebabe napa Mas Banteng? Oke, wis terno. Siap? Kembang Mustika siap? Niki siap? Ya. Langgam? Nama bawa niki. Betul, langsung mawon. Langsung mawon ya. Sing dapet sapa? Dapet mana Mas? Pelok. Ya. Oke, langsung sampai pada Tapi betul iki. manut. Tapi iki. Nggih, Apa? Ari sing lembu lho ya. Oh, sedaya lemu-lemu lho. Boleh sini sampeyan pilih dhewe, sampeyan pilih. Kabeh lemu kabeh musik tok. Ya. Napa Kabeh. Sudah mawon. Ora mawon. Manut kula nderek Mbak Nengki napa Mbak Dwi manut kuwi. Monggo. Nggih. Oh, begini. Pernah milih. Ya. Mas Banteng. Temenane gede. Seneng aku ya. Muk. Gede empuk. Ada di kasur. Mboten ngaten niku tugas sing dipilih sing paling cilik. Gede empuk penting ora Kan kemareman. Monggo Kang Mas Banteng. Ya, tanjake Mas Banteng. Monggo. Yes. Nuwun. Biar
Suaranya bagus banget. Alhamdulillah. Burai bakung blokan. Bakul bekonang, Mas. Ini kau betul bakul Dewa kan kita pakai ikut. Bapak ikut bakul toh? Buka-buka penantinan seger waras. Mas Banteng, terima kasih partisipasi Anda Mas Banteng. Semoga diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang selalu di nomor satukan di keluarga Anda.